Mancing wong demen pancen di kurang banget wong sengi pancen di kurang pengagi ayune ayune karena cinta gantengnya atik nerima bakin jareno tangga batur iku ala tapi kata wong lagi sukalan terima wong sejen melu kerugian apa enak belena madrga akan singgahnya aja rewe aja ngomong ning urusane wong badan dewe durung tamtu ning persoalan ne batur melu cinta ora katening mata mamane sukendra wong loro sing lagi sukalan terima najan mangan karo segala uya wong demen umpama urip ning sorga mimin dang mama nendang mimikus sedulure aa jule mama sukan da supir raye wong karepe dhewe iya mama jahari bapak tuan rumah sapa maning raye kangge mimi carwatiana bapak tarsila gedung wong juntu kedokan mamae juan bri sembuh warung rembat nangai bersih gua jambu alas wong edemen pancen beli kurang pengalem wong sengit pancen beli kurang pengganti ayuni karena cinta gantengi atik nerima bakin jareno tangga batur iku ala tapi kata wong lagi sukalan terima wong sejen melu kerugian apa enak belenak memasukkan dan madarga takang singangga ajak rewel ajak ngomong ning urusane wong badan dewe durung tamtu ning persoalan ne batur melu hayang kon rayi